monggo Mbak Tatin atur mandhap Mbak Tatin sinden berbobot bobotipun langkung saking 8 dasa Poe mau bobotipun piye langkung saking 8 dasa wis tau nimbangke aku ya urung ning ya mbok menawa kok ya mbok ora sok ngarang ayo 40 ki tak tampung karo 8 dasa ya kemarin untuk nawala layang apa niki nyuwun lagu apa ali-ali nah ana dite ta enten iya tak pek dhewe mesti lha mau disukake jenengan moh wong muni ditip niki nggih Mbak Tatin nika menungsane wonten aku ya saking Pak Dukuh nang Seri mang paringke dhewe menika nek sing nampa kula mesti melirik mripate lha ra tenan to soalé dhewe kebacut krungu swara Tatin ngono dadi tumrape Tatin dienggo dheke mula takon ngekeke langsung oh iya aku tahu kok nggawa dite kono sedina iki boyokku kumat mergane ngapa mbok ora ngapa-ngapa nek liyane iki tak gawa ya ora apa-apa lho iya paling pasang raja sajake kok ya dasare encok kok nyalahke aku ya ora aku kok encok saka ngendi sehat walafiat kaya ngene kok encok ora nek kowe kuwi lemu kaya ngono kuwi ngati-ati gajih kuwi saya mendesak menutupi saluran darah jantung hati-hati mula kowe mau tak delokke anggere bar mangan mesti sesek to pati urip ki ora mergo lemu karo kuru ning mergo sapa mergone Gusti Allah aku rak menungso lha nggih aku sing tak omongke baterai baterai kok digajehi piye iso wae aku wis tau weruh urung baterai HP mlembung kae nggih kae mergo kokean gajih ae rak terus modar HP-ne kuwi padha karo menungso anggere mlembung kek ya ora kudu mlembung kek iki ha iya senengane kok ya ben sehat Tatin ya sehat kabeh iki ditungake sehat lho aku ki ngene iki ya mung dienggo anu kok lahir tok nek batin ya tak dungake sehat iya dene tak dungake sehat ora gelem ya wis mangsa boroma piye apane le donga mbok sing apik ayo kowe iki ben sehat wis jajal aku tak ndelok lemu nglanggam ali-ali lah napa ayo wis tak deloke ali-ali iki ora sembarang wong iso nembang lho kuwi nggih kula mau dadak ngapalke nampa dit sak penake ra sing jeneng tukang becak kae iki entuk dit yo genjot nganti gembrobyos saiki yo manggari nguntir no apa becak motor nguntir piye nguntir gas lho mau nguntir apa ayo sak rak betor ayo jenengan ngandhake apa becak to becak karo betor iki beda betor becak bermotor nek becak iki ling garap saka tungkak mula jenenge becak ling garap ling genjot nganggo tungkak nek betor iki nganggo motor beda ora watoni somong kowe iki ora lah iki ngandhake pedhot dene iki Suwardi Center iki wonge pinter-pinter ya lah ngandhake becak ora mau ora dipraktekke nganggo tungkak sapa lah ngandhake wae lho kon maksudnya kowe kon nungkak saiki piye wani ye aturah aku ya duwe tungkak lho nungkak kowe pira uwen iya jenang kula angel lho arep mung jenang kula kuwi angel ya engko nek kleru ya di ngapura ngapa wong wis pentas kok kleru nek latihan kuwi kleru wangun ya ora pentas kok kleru wong iki kanggonan salah lali apes lan apa piye dijawabno apa salah lali apes lan wong kowe ngarani kleru lha apa wong ora tau gatekke menungso kanggonan lali salah apes lan ya meng kurang ino kok lho yo tetep ora entuk kok arep ino iki dibutuhke ino iki apa sih ino iki napa ora ngerti nek ini aku tahu mana
Ini. Tomone ini. Nggih niki saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubuh budhek kae lho, no. Ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek ngono lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa kuwi? Aku wong budhek musuh wong budhek ki ngono kuwi. Ayo. Jenengku. Wis. Jeneng kula Klali aja lali Neno ali ali mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budhek loro arep tak gawa ning omah. Iya nek pas prei kae. Mangan urung kae. Nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Ah. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong tak kono omong tak kei dhuwit kok. Oh. Niki soleh kula aja dianggep. Aja dianggep. Apa sih? Ayo ora apa-apa. Sindeni nek sinden milenial ya ngono. Soale nek tak jak omongi malah lima semaur gimana? Lho, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Ya men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa piye? Kuwi kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesa kurang kuning. Sapele Ngopo ya, Mak? Kenapa ya? Aku mending bayangke nek wong budhek wong budhek. Sing siji diseneni, kandhane ngayal. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh. Mesti apik mesti. Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budhek. Aja. Ya. Among ati tansah nggon deli Wis saka ngendi? Jos pokoke. kok budhek tenan kapok. Tak antil modar. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok gawiteno nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. Iya. Yen dadi lara gelo sedirinten dalu
arep tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. Napa? Wong budhek loro kuwi mau. Wah, rungono kuwi dalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembar no. Yai Prabu padha kaniraja sak pratamu. Weh, ladalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenan. Kok nek budhek tenan kapok lho. Ya ora kok ya. Tak tekani, Pak Sena pun dahar. Lah aku mau wis metu ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku, cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Metu kok omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya. Metu kok omah ya iso. Mae metu apa? Ketokan kewala Nenone ngati-ati. Hah? Nganti-ati apa ngati-ati? Nganti-anti kok ngati-ati. Ya aku wis madang. Oh ayo. Kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye? Aku wis madang. Ya engko bareng ya. Iki ya wis ora gaduh. Baleni ya? Heeh. Nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula. Iya. Kula nuwun sami-sami. Kula nuwun kok wis sami-sami. Ya mangga. Ngagem ali. Ayo iki nadane nek njukuk ora pas, hati-hati lho, Tin. Ngagem ali aliku pamriye. Aja lali marang aku. Nenone ya. Kok nenono tawa permen piye? Tawa permen? Nano-nano. Kowe doyan ora? Apa? Kowe doyan permen ora? Doyan. Ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya. Delok permene sih. Agak sugus. Hah? Sugus. Ora doyan aku sugus. Aku weruh dagelan iki pertama oleh guyu kemeklen lho. Dagelane sapa? Mbah Waluh Suwargi. Sak suwene dagel ora ana wong guyu mung kuwi ger siji kuwi tok. Ngrangkul pasangane. Yuk tak tukoke permen, aku sing tuku kowe sing ngemut. Iya. Ya, mangga. Ngagem. Yuk. Ngagem ali-aliku pamrih aja lali marang aku. Nadyan kula mboten melu. Nenon. Gawe cuwa iki ambane
Wis ming padha karo ndelok patung kabeh. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendhange lek joget piye? Lho ya yo penak kok. Nah, ora sam jundil-jundil. Ngagem tak dendak karo mendak sithik. Mbok kene ndene joget. Mbayar piro aku joget? Rawani. Wegah. Ya ketoke wangun le joget. Ya wangun ayo bojoku penari. Kok bojone lah jenengan penari itu? Penari. Cakil lah. Penari utang. Saru lho dalange jijiki. Napa? Jijiki. Penari utang kok. Oh, iki. Lah ya kan? Ayo, krungumu apa? Penari utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wis. Aku apa, Jal? Kuwi nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya ta? Hai, lho. Lah emangnya aku ngopo? Aku muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utangi nek debt collector kan narik utang. Lho, kono. Wah, pikirane tak. Lah jenengan ora muni kuwi to? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Wah, aku sing jenes pikirane ora. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayahe joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Lho, piyaga cerdas kok goleki balungan. Daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung ki pikirane cerdas-cerdas ming golek balungan. Iya, isin. Ya. Pilihanku mripat biru pamrih mareh sulusnya kang warni yen takkan isi hatiku besoke Jam-jamane dijogeti iki. Mripate ilang kabeh. Tak urut
terus meneh iki. Apa? Wah, mesakake sing Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budek. Lho, budek tenan toh. Budek ndasmu kuwi kok. Oh, yen nganti digawa. Wi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngapa wedi? Wi, mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi meng dipencerengi tatine. Engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Awang sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Lah nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iki ora apa-apa. Pak Dukun Angsri getun iki. Lah piye balekke kowe? Ayo balekno sak karepmu kok. Lah ndi wonge sing endi? Wis angel goleki. Iya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Diteruske ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini ora kembar. Pilihanku mripat biru sarene treksul. Yo penak iki. Iya. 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 Iya, terus. Akan isi hatiku esoke. Kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sok ana buntute lho. Piye? Biasane sok ana buntute. Ana ning cendhek. Aming buntut gong tok, tendeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki mau pas sih. Pas. Ayo pas ben. tek pas gong. Kowe iki wis kokean ngomong. Pas yo protes, ora pas yo protes. Ya wis, sudah ya? Ya, nanti lagi. Enggak mau saya. Wah, gayane ngono. Apa guys? Wah, gayane ngene guys, kenapa guys? Iya. Wayang ora nganggo guys-gaisan ngono kuwi, ndak gas-gasan tenan. Lah niku wayange nggih gawul lho. Endi? Iki lho. Nggih gawul. Ha iki sing tak contoh kowe. Hah? Kula. Nggo kacamata iki lho, ayo sinden nganggo kacamata iki ora jelas. Ning beda no, Pak. Iki Ray-Ban. Senes kacamatane. Raine ben elek Ray-Ban. Heeh. Senes kacamatane lho, Pak. Apane? Napane nggih? Beda, Pak. Apane? Wis tak dungke kene ndak. Payah. Iya. Tak nggonku ra semono. Sapa sing arep wisuh? Sapa sing arep? Wisuh dengkulmu ya ora. Ayo, bajidor kahot kowe iki rembukane jojor tatin marahi elek. Kan nular. Oh iya. Napa, Pak? Bajidor kahot. Bajidor kahot. Suwe ramune aku seneng e. Nanani nanani ngono ae. Seneng aku, garapane apik. Ora tunu oleh ku nulis notasi. Ha iya. Dek kapan? Aku ora ngerti aku ki nek nulis notasi. Rono. Wong jenengan sare kok. Nek ngerti ku rak dadi. Ha iya. Monggo. Nggih bawa mboten? Bawane bajing loncat. Iya. Oh. Lho kok duncalke kacamata? Oh, kacamata larang ya. Aku kacamata ki nek larang nek duncalke pecah. Ya ora. Ya. Ngayal tuwa ngayal. Wis tak klaim wis langsung
tak putuskan tahun 2020 aku ganti sinden kabeh no. Iya. Mergo wis kurang ajar kabeh pisan. Iya. Tuwa ngeyel budek. Ayo wis. Paket lengkap. Ora ana ututane. Mangga. Gunung Galunggung. Iki basa Sunda ya, Mak. Mbok supaya penonton ngerti terjemahno. Moh. Oh. Mbok diterjemahke no, Pak. Moh. Lah keng napa? Ora dipercaya, Pak. Lho, kula percaya kok, Pak. Aku wis sok tekan takon kok ngono ta, Pak? Lho lah wong kowe ora ngerti basa Sunda. Kowe sapa? Kumaha damang di dia Tuk Siun. Lho, Tuk Siun ki ngantuk nang stasiun. Cekili. Oh. Cekili, cekili nggih. Tuk Siun cekili. Gunung Sumedang ketunjang. Lho. Lha tak aku. Kowe iki rumasane dienggo sapa ya? Kowe iki diranting iki dienggo panjenengane ingsun grene. Sinden kok ngombe wedang woh ora. Marai reget awake. Nek sendoke. Kowe kok rumangsa dadi ketua terus apa-apa dijaluki. Ora iki jan nggo aku iki pesen kono. Oh ya yo. Talaga Sakawayana. Telaga Sangkawayana. Ana telaga dan sekitarnya. Oh. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Ana telaga di sekitarnya, di situ ada gua. Oh iya. Terus ya terang kicik. Tunungna ulah pundung turis sungkurulan sungkan tadi teyang Tarim ki ora mara-mara to. Dituram tarim kok ora mara. tarima ragawayana ngancik ngancik di negara Mangga diaturke.
awake. Apa? Medeni. Aku kok medeni, aku ki lembah mana kok. Rasa bawa nggih. Bawa. Bawa lah. Ya nek ro Bawa suaramu. apa ya? Hah? Bawa apa, Mbak? Ya bawa apa Sing kamu? gampang. Apa? Apa? Lingsir wengi mawon. Wah, iki. Ning rasa bawa. Lho dibawa wani. Ora ono bawane. Ana. Wis ta rasah ngeyel lho. Dalange iki aku e. Malah aku dunake rasah ngeyel. Karo wong tuwa ngeyel. Wah ora dunduhke. Men pangan codot. Ya. Lingsir wangi. Na bisa. Lingsir wangi iki nek ditembangke bengi-bengi jare ngundang demit. Ben aku wani bolone demit kok aku. Oh ya wis. Mbokne tuyul. Monggo, Mas. Tang pundi? Mangga, yo. Gayane kaya anu, penyanyi pop yo suarane. Bareng wayang kang raricu ati. Benak lho. Kawitane
Aduh, ambekanku. Ini ra sembodo. Kendangi ngono kok trisik barang. Tua eno seno. Wis tua aku ki. Kaya sikilmu ki dawa-dawa. Wong cendhik kok trisik. Dik. Kaya boneka malah. Ya wis ben beda-beda arep golek anu apa jenenge simpati penonton ya. Yo. Beda-beda manut kowe kuwi kok Mas Supati. Aku iki ya melu aku kok ndak manut aku. Kan manut sapa? Hah? Ya manut sing bayar. Ah, kene. Buanteng ambiar. Yo, mangga. Diapresiasi yo. Wong keplok kok pekok. Keplok. Wah, kupinge pancen tak kira yo sing budhe ki mung batatin beldang yo bodhek yo. Keplok. Yo keplok. Ah, keplok ora. Keplok. Iki malah saya mumet sirahe ngrasake mangane iki. Iya. Ah mumet rasa mangkat. Kuwi lah kurang ajar ta iki. Nek aku ra mangkat terus sing mayang sapa? Wah iya, ra ono ya. Lah ya ora. Nah, aku piye? Motor. Iya. Ora iki ana pamundutan Pak, ora bisa lho Pak. Napa? Jarene saka Pak, jare Pak Tres yo. Pak Tres pundong nggih. Mengke ndak jarene wis tekan kono ayo ning endi? Oh, napa? Wah, ki apa? Jarene kok ndak terdakwane Tusio ngono. Soale mau lewat Tusio iki gentone yo jireh nek karo duit iki. Pancene. Ana apa diwacake ngono ne? Ki apa semlempit kok ya. Oh iya. Kembang rawe. Oh, kembang sing nyekar Mbak Elisa Orkarus. Oh iya. Insyaallah benjang Rebo Wage kula sowan. Oh, nek kersa kula betakaken mides. Benjang Rebo Wage libur Pak Tris. Oh iya. Merga niki pun pinten-pinten bulan mboten leren niku ajeng nggih ngaso. Oh iya. Libur ana Rebo Wage. Nah, November. November ana. Ana sesuk. Nek duwite ana ora? Ana. Ayo kuwi dikon nembang sapa mau? Endi kok duwite sapa? Sing kon nembang Elisa kon nembang. Duit apa Mas? Lah ning amplope. Oh sing tak kira ki duit sok Rebo Wage kuwi lho. Oh. Ya kuwi sing ning amplop urusane ro nembang saiki kok. Ora kok kelingan utekmu iki lho. Oh, iki multifungsi ya, iso di nganu ngono lho, dadi ora fokus siji dibuka ngono lho, Kang. Nya. Nah, ngono lho. Oh, karo angger perkara duit tatin melorot. Wah, ya iki kok ning mburi langsung dipidak sikilku ngene harus dijiwet ndi jatahku. Ngono kuwi. Iki kok tetep entuk wong iki. Tetep entuk iki ne. Oh, ya ora apa-apa karang ya nganu kok ya. Gentone sinten ya kuwi kok. Pajeke akeh melompok makane ya lemune ra karo-karuan. Pajeke akeh melumpuk. Saiki mulai konangan saiki yo. Dadi kegelisahan sinden ki ora mergo saka aku no. Oh, ning saka Tatin. Heeh. Soale anggere dientuk dhuwit ngono widak sikile. Oh. Nek jejer kan dijiwit. Kuwi aku 50 lho, Iya. Njaluk selamat mau njaluk piye? Ya ngono kuwi wong iki. Oh, berarti kowe nek jejer ngono sok di. Oh, nek aku sing penting aman, Pak. Sing penting aman, ra apa-apa ya wis dipepeken, Pak. Engko nek kowe suwi-suwi lemu terus nang jeblok awakmu. Konangan kowe Tin, ya ora sang ngongso-ngongso banget to Tin. Ora. Iya. Ya, kembang rawe. Kembang rawe niki dibawani napa langsungan? Ya dibawani, suarane men ketok. Ya. Wola entuk tiwul ayu barang. Apa, Pak? Ana presiden entuk tiwul. Iya. Oh, tiwul iya, entuk tiwul siji-siji, terus entuk sego kucing. Kowe sego macan ye. Yo macan letak ndasmu iki ye. Iya.
Aku suwe-suwe dirubut wong akeh banget ya. Ya ora apa-apa ya. Ya esuk ngejak nganu weh. Sesuk sing nembang si Tiwi, terus Orisa, Ika, ya sing ora tau do. Cah manis-manis. Iki ne saka Pak Leo. Pak Leo sapa? Iki ne sing iki angkringan Tiwul dan kawan-kawan Pak Leo. Leo ngerti ra Leo i macan. Duduk singo. Singo, di Pak Singo ngenai sego kucing. Anakane singo. Anakane singo kayak sego kucing. Modine sego sing rada gedhe ngono di sego singo. Yo dibawani. Nggih. Memanismu hangu jiwa agawe rucite gale lara apa kang ibarat upama ya ya tunggal dene iki saya suwe saya lali syukur kowe iki pokoke tak sepatani anggere sing seneng unek-unekke dalange kuwi mesti tembang-tembang do lali. Oh iya. Oh ngono ya, Pak. Aduh, sesuk tak tobat aku ya, Pak. Ngono. Aja nganti kaya ngono meneh ya. Aja. Bahaya. Tak utekku suwi-suwi ya momet engko nek ra apal-apal ya. Ha iya aku wis rono nyambut gawe kok. Oh iya, duwite mau jalukne apa piye? Moh. Benda aku lalen. Di 100 marai lali mbok luwung rasa. Kayak notatin kemen tambah lalen. Oh, tetep ora apa-apa, kene ora apa-apa, kene. Ndek mending laline yo. Bocah nekat kok. Upama munduta rokmi tertentu tak Nino ibarat wong numpak prau lumampah tanpa ing madyane jala nidi temah gonjing anggen jok ning pagulingan ya mangga kembang rawe ya
banjur ngomong Mas aku tresno Iki nek diceluk apik-apik kok malah kaya ngono to. Mrinding aku. Wo, emang dilokke ngono aku ki perasae. Ya. Nyekar napa? Sing gayeng sing gumyak. Ya. Sing gayeng sing gumyak. Dienggo semangat. Apa? Lali janjine, Mas. Lali janjine. Ya dieling-eling mulane. Heeh. Dibawani dina Minggu. Nah, ada kuwi bawane kuwi to. Dina Minggu kang tak anti enak Maya Maya
pinter kene alasan pinter golek alasan neno nganter-anter angan duka Bagong nek gelem nyuwara nembang lan sing ngrungokke iso wedi. Aja kok ngrungokke, sawangen to. Lho, potong aku ra is entuk to. Ngene iki nek gelem nganggo klambi. Klambi seragam bodyguard. Wah. Lah ning sing wani, heeh. Katon aja guyu. Guyu badar. Sing siji tak kon mencucu terus. Ya tak tukoke kathok training terus. Oh iya. Ya ora apa-apa ya. Ya kabeh iki ya. Ning ra tambah wibawa. Ha iya. Ditutke nggawa tromos wedang. Wingi nang Salatiga wis wani obo banser. Ayo dipimpin. Ayo glelek ra jam-jam nanti saiki. Mbah. Wis ngloso nang ngene bakul-bakul kuwi. Ayo gedono gedine lucune ra jamak-jamak. Wong loro e gelo terus. Nanti aku ra iso turu mung guyu terus. Ya. Lanjut. Lanjut. Heeh, muni lanjute karo mleding. Lanjut. Heeh, lanjut. Yo. Aku wis ora
Carios tenan kendangane iki. Ndane sapa iki? Si Marmo iki. Jenenge wong sak penake dhewe. Ah sapa ta jenenge Denko. Kendangane si apa? Marmo. Denko. Iya. Jeneng kok ya Denko ya. Parapane nek jenenge asli iki anu sapa jenenge iki? Kasim. Oh. Kok adoh banget. Sapa ta Mas jenengmu ki? Hah? Sapa jenengmu sapa? Oh, takoni karo Ika jenengmu sapa? Ika ki sok tampa anu lho apa jenenge elektrik ya, Kak? Elektrik apa? Iki lho keyboard dhewe iki lho. Elektron. Oh, elektron. Kok elektrik. Elektrik. Goblok banget garing ki ora. Mbok menawa sok dijak. Ah iya. Ora kuat bayar. Ora apa-apa, wis ana sing ngusung kok. Heeh. Ngejak pengendang kuwi kudu wong loro. Oh. Lah kok ayo pengendange dhewe sing ngusung kendang kudu ana dhewe. Lah sing ndemung kae sing awake lemu kae sing ngusung kendang. Ngarep kendang jaipong, mburi kedipung. Kaya arep perang wae ora. Ayo teruske. janjane kowe ning ati. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis